Ya. Tapi mohon maaf sekali, yang kita konten ini bukan anu, bukan tema penjualan, Mas Dila. Heeh, bukan, ini kesempatan soalnya media. Anak Sugriwo. Aku krungu-krungu iki jadi kok oleh nomor 1 bola ya iki. Luar biasa bolo iki, Meraki keluarkan maskot maskot kandang bolo nggih. Waktu kita kesini yang kedua kali, materi Mas Rizky ini masih kecil. Umurnya berapa kemarin, Mas, kita waktu kesini yang kedua kali, Mas Rizky? 4 bulanan nggih. Sekarang malah luar biasa bolo ya. Ha iki. Mas iki dikasih nama enggak, Mas? Kasih. Apa jenenge, Mas Rizky? Bagong, Mas. Bagong, Bagong bolo iki bolo ya, Bagong iki. We iki lho bolo iki. Ibu ngawin, Mas. Oh, baru ngawin nggih, baru buat kawin nggih. Di atas perdana, Mas. Oh, nggih. Iki dulur nggih. Dikasih nama Bagong. Dulu kalau boleh tahu ambil dari mana, Mas? Aku sampai lali loh, Mas, iki. Mas Dian Lereng Kawi. Dari Mas Dian Lereng Kawi. Ibu loh. Transaksinya di rumahnya Abah Sapi. Heeh, transaksinya di rumahnya Mas Safik bolo iki petung wis saiki luar biasa. Pangling aku lur mau rene lur iki lur. Iki lho bolo iki. Ngawin 3 bulan, Mas. Sekarang di kandang sampai sudah berapa umur ini, Mas? Ya kurang lebih 8 bulan. 8 bulan nggih. Misalnya 10 bulan, Mas. Heeh, iki bolo ya. Iki jantane Mas Rizky. Terus kemarin Mas Rizky juga ambil apa Mas jenenge, Mas, materi baru. Anak Sugriwo. Lah iki ditokne lho. Kontennya lur ya iki anak Sugriwo, tapi betina materi ini Mas Rizky ya. Betina iki lur ya. Oke. Beh, kaosnya menyala bangku. Kaosnya menyapu lah iki lho. Iya. Tapi mohon maaf sekali, yang kita konten ini bukan anu, bukan tema penjualan, Mas Rizky nggih. Hanya konten-konten biasa saja. Intinya yo pamer lah ngono, Mas Rizky ya. Rada pamer saiki lah. Heeh, pamer iki pamer tok jenenge bolo iki. Lah iki lho ya. Heeh. Iki sing ambil dari anak Sugriwo, Mas ya. Anak Sugriwo. Aku krungu-krungu iki jadi kok oleh nomor 1 bolo ya iki. Juara 1 lho bolo iki. Aku mau pas pertama masuk kandang kaget, Mas, tak kira lek lanang Mas iki mau, Mas. Betina, Mas. Ternyata betina gitu loh. Betina. Kemarin waktu kontes di ini, Mas, Blitar. Blitar kelas no, Mas, kelas no, Mas. E betina. Kelas E betina juara 1 bolo iki bolo ya. Anake Sugriwo berarti iki putune anu, Mas. Anggora, Mas ya iki, putu Anggora bolo ya iki. Beh, bulune jane India Mbah bolo iki. Tapi ini belum dijual. Ya Mas iki ya. Ya, belum. Untuk anu, untuk gaco kandang, Mas ya. Untuk gaco saja. Nah, terus Mas Rizky aku pengen sharing-sharing, Mas, ben didelok pemirsane ben nambah-nambah ilmu, nambah edukasi, Mas. Perjalanannya ternak pripun, Mas iki selama tidak berkunjung di sini? Saya nggih, Mas nggih. Ya kita di sini berbagi ilmu, berbagi pengalaman. Ini ya bagi-bagi pengalaman ternak, Mas. Sampeyan tak delok ya perawatannya lumayan, Mas ya. Kuncine Mas Rizky. Kuncine open-open ternak iki ben apik iki tak delok sampeyan semangate telatene luar biasa. Konsepnya apa, Mas Rizky? Ya resepnya ini ku nggih telaten. Telaten, heeh. Sabar. Heeh. Nek ngrawat wedhus niku sing kontinu. Heeh. Kontinu ngoten niku. Pelajari karakter kambing. Nah, ngono. Kok iso ngono, Mas? Nggih, karakter kambing berbeda-beda, Oh, Mas. beda-beda. Ya. Heeh, bener, heeh. Kadang godho ngoten niku Heeh. kathah, Mas. Heeh. Niki waktu riyen enak di sawah. Heeh, Mas, bener-bener. Heeh. Heeh. Iki habis nggo ngawin godho, mangane rada angel. Heeh. Terus untuk konsep pakan sampean iki pripun, Mas? Mas Rizky, konsep pakannya Mas Rizky. Konsep pakan saya combor sama hijauan, Mas. Sama hijauan, heeh. Combor satu kali, hijauan dua kali. Oh, combore dua kali. Satu kali. Satu kali, hijauannya dua kali, Mas. Ya. Niku esuk sama pagi sama Enggak. Anu kalau comboran jam 3.30. sore. Ya. Oh, sore, heeh. Hijauan. Hijauan, heeh. Dalu mungkin jam 11, 10.30 kasih hijauan lagi sama ngedot. Itu untuk konsep pakan Mas Rizky ya. Heeh. Waktu, Mas. Heeh. Dadi nek enjing iku tandang gawe ngoten niku kan boten terganggu. Heeh, ngono lho bolo iki, konsepe ngono iki bolo. Niku dalu, dadi ya digawe dalu. Tapi mboten molah malih jame sing. Oh, ngono, Mas Rizky, ya. Nggih. Heeh. Terus iki kok sampean kemarin mendatangkan lagi satu gacok, padahal dhisik bareng cukup iki, bolo, ya. Golek ini nanti wacana wacana ke depan bagaimana, Mas Rizky, nanti kok iso nekakne wedhus-wedhus sing apik-apik iki, Mas Rizky? Kata ternak itu kita kan harus memperbaiki breeding. Persaingan kan semakin ketat. Ya, ngono, Mas. Jadi kita betul-betul cari materi yang benar-benar gitu. Heeh, iki bolo contohnya iki. Ya. Anake, kan dari luri kan dari induk, ayah, mbah-mbahnya kan jelas seperti itu. Jadi ini induknya teko darah samurai. Oh, dari samurai iki, Mas Nah, iki, tapi kan anak anggora namanya Sugi. Tapi ini belum untuk kita jual, Mas Rizky, nggih? Belum ada penawaran fantastis ya belum saya jual. Si aku tak teko, Mas, sampean ngomong sendiri pernah ada penawaran fantastis waktu kontes di Blitar. Blitar. Terus iki biyen tukune pira, Mas? 12, terus saya waktu 12. repot ngasih susu 900, berarti anggaplah 13 lah. Berarti dulu dianggapnya biyen tukune 13. Ya. Terus tinggal kontes juara satu. siji. Biji pernah ditawar jadi fantastis sampai pira, Mas? Iki lho, bolo iki. Ya, kalau waktu di sana pernah ditawar 22. 22. Ya. Itu pernah ditawar 22, tapi juara habis 15 menit langsung didatangi. Berarti setelah turun-turun laga dari laga langsung ditawar 22. Ya. Neng urung diculne ya, Mas, ya. Karena belum ada keinginan untuk dijual. Ya, materi. Nah, iki boleh untuk breeding boleh ya. Yang tinggi breeding, tinggi kontes, Mas Rizky, ya. Ya, sementara kontesnya leren, Mas. Lah, kontesnya leren. Lah, ini apa iki? Dia maksimal ketawa. Oh, ngono, Mas Rizky, ya. Maksimal iki, tahu. Heeh. Memang kalau dari keranda Anggora itu memang kalau untuk cetak bulu lah luar biasa, Mas Rizky, ya. Iya. Nah, dikasih nama apa, Mas Rizky, Mas Rizky? Junda. Oh, Junda nggih. Ya. Junda. Junda. Oh, alah, iki bolo ya iki. Iki sing ngambil dari anak Sugriwo. Terus iki aku pengen ngerti iki lho, lur, iki ya. Jaguar. Anak Sekar Taro. Anak Sekar Taro bolo iki ya. Darah Jaguar. Putu Junior Black. Oh, putu Junior Black iki, Mas, nggih. Heeh. Iki waktu kita bawa kontes di mana, Mas, kemarin? Di mana, Mas? Ini kontes di Klaten. Klaten, heeh. Terus habis itu Magetan, terakhir Ponorogo. Oh, Ponorogo, heeh. Lah, iki lho bolo iki. Tapi kemarin belum dapat nomor, Mas, nggih. Belum masuk anu, voting. Oh, voting. Oh lah, iki terus. Kan waktu voting. Wis ora apa-apa lah, Mas, ya. Ya. Tinggi pengalaman, tinggi tambah kanca iki ya, Mas. Ngumpul karo dulur. Heeh, oke. Terus iki, Mas Rizky, aku arep kok pengen carane perawatan, Mas. Tadi udah sama nih gilik-gilik buntir-buntir iki. Konsepnya perawatan nganggo apa, Mas Rizky? Nah, perawatan nggih standar, Mas. Standar nggih? Heeh. Ya. Susu, kasih pisang ngoten niku. Mandi ya 3 minggu kadang 5 hari seperti itu. Terus hari terus patok ngoten niku. Oh, Juga dilatih ngene iki, Mas, ya, dipatok nih, Mas, ya. Ya, Dilatih ditencang nih, Mas, ya. Seperti itu. Fisiknya ngene iki lho, bolo, fisiknya dicencang ngene iki lho, bolo, ya iki. Terus untuk konsep pakan seperti biasa Mas Rizky pakai ramban iku wajib, Mas, ya. Wajib. Rambane wajib, terus combore dua kali. Ngono, Mas, iki? Iya. Dua kali. Combore satu kali, Mas. Lah, iki bolo ya. Combore satu kali. Saya mengutamakan ijon, Mas. Oh, terus berarti jenengan targetnya ke depan nanti memang buru seni ngono, Mas, ya. Target-targetnya ke depan, Mas, ya. Insya Allah Ya. Heeh. mencetak kambing-kambing yang berprestasi kalau bisa. Lah, iki lho, dulur, iki. Terus iki aku tekok neh, Mas, iki, guys. Jenengan selama beternak di PE ini mungkin ada kendala sing tidak diinginkan, Mas, pernah nggak, Mas? Ya, pernah, Mas. Contohnya? Kematian. Kematian. Perasaannya piye, Mas, setelah mengalami kematian? Ya, ini sedih ya sedih, Mas, tapi ya kita harus sabar. Sabar, Mas, ya. Terus kita perlu belajar penyebabnya niku lho, cara penanganane. Kita sharing-sharing ke rumah peternak yang lain lah. Seperti itu. Kita cari solusi biar bisa nggak terjadi seperti Apa meneh saiki marak penyakit PMK. Pernah nggak, Mas, ngalami PMK, Mas? Kalau yo ini janganlah, alhamdulillah mboten. Ya yes, iso yo lah, Mas. Iya. Nah, penting PMK ini ndang ilang no, Mas, ya. Nah, Intine peternak ben padha luwih semangat. Hilang, padha normal pasang nggih sami buka lah. Soalnya ngene, Mas, iki akeh para peternak iki mengeluh. Mengeluh karena harga jual. Betul. Harga jual, Mas, ya. Karena yo mungkin yo efeknya saka PMK ngono, Mas, iki ya. Leres, leres. Nah, iki mang yo wis piye lah ujiane wong ternak wis mang ngono kuwi, Lur, ya. Nah, seperti ini, bolo, nggih. Konten kita hari ini. Mas Rizky ada dua gaco ini, Mas, ya. Tapi ini rencana untuk bawa untuk kontes nggak, Mas, untuk yang ini, Mas? Kedepannya ya, tapi sementara masih parkir, Mas. Masih masih perawatan, Mas, ya. Tahap perawatan saja, Mas, nggih. Birahinya juga. Oh, nggih, siap. Keluar. Sekarang sudah keluarkan cetakan belum, Mas? Untuk yang jantan ini, Mas Rizky? Ini masih baru ngawin 3 mingguan. Oh, baru ngawin 3 minggu nggih? Iya. Lah iki. Engko lek wis foto anakane tak konteni lho ning lho. Ene sing minat turunane iki wis monggo kersa lah ngono. Ngene, Mas Rizky, ya. Nggih. Lah ngono lho bolo ya iki. Dan ini juga belum untuk dijual, untuk gaco bolo. Ya iya, Mas. Nggih. Untuk gaco saja iki bolo ya. Nah, iki terus. Terus iki aku njaluk anu, Mas, titip-titip pesen, Mas, mungkin ada pesan-pesan pesan-pesan penting kagem para peternak iki, Mas Rizky. Pesan-pesannya buat peternak ya sabar, alami ya kaya ngene, Mas. Alame memang rodok piye, Mas, ya, rodok Nek rodok peternak mengeluh. sing ngati-ngati ngoten niku nggih nek anu nggih dijaga kebersihane ngoten niku. Iki yo sing dijaluk pesan-pesan sampean ki sing penting lho, Mas, yo ben padha semangat ya open-open ngono, Mas. Ya kalau nek saya pesan-pesan nek buat materi itu yang jelas lah anunya, materinya yang bagus. Kita ngarahnya di mana? Ngarahnya ke susu, daging, seni. Lah, Nah, itu ngono, harus Mas. diperhitungkan sejak gini, Mas. Karena apa? Mengarahnya itu kemana? Seperti itu. Kalau saya kan mengarahnya breeding, Breeding. Luwesan sama kontes. Heeh, Mas, betul. Itu kan beda lagi. Ya jadi pemasarannya biar enak. Iya, betul, Mas. Heeh. Jenengan untuk pengeluaran sampai mana, Mas? Mungkin sampai keluar Ponorogo, luar Jawa, Mas? Kambing-kambingnya, Mas. Lampung. Lampung. Paling- Pernah kirim ke Lampung? Pernah. Berapa ekor, Mas? Kalau di kandang saya dua ekor. Dua Temen ekor, dua ekor. Oh, luar biasa gitu. Jadi pernah keluar di Lampung ya, dua ekor. Anak-anaknya apa, Mas, yang pernah ke Lampung, Mas Rizky? Darah jagat satu Darah sama jagat. Darah sengkelat. Oh, peranakane kadang sampean dhewe nggih. Nah, oke, seperti itu. Luar biasa bolo nggih. Dan barangkali ada yang mau cari-cari bibitan breedingan di tempatnya Mas Rizky, ready, Mas, nggih? Ready. Oke, siap nggih. Oke, sebenarnya Mas Rizky nggih. Waktune pokoke salaman nah, tetep salaman iki bolo, sambung sejuran bolo nggih. Nggih, mugi-mugi jenengan pokoke tansah diparingi semangat leopen-open. Amin. Nggih yo muga-muga ternake bernah, Mas, nggih, Mas Rizky nggih. Amin. Dan kula matur suwun sangat sampun disukani wekdal silaturahmi ten mriki. Insya Allah lain hari kita datangi lagi, Mas, nggih. Oke, siap bolo nggih. Dan hari ini konten kita dua materi gacone Mas Rizky bolo ya. Kita kupas sudah jelas bolo ya. Itu dari Anggora. Dan ini dari mana, Mas? Dari Jaguar kae putu Mas yo. Putu Anggora. Putu Anggora Ini anak Sekar Taro. Anak Sekar Taro sing kae putune anak Sugriwo sing masuk kami bolo ya, sing kae bolo ya. Heeh, terus sementara dua materi belum kita jual. Ya, Mas Rizky ya, belum kita jual, mohon maaf sekali belum kita jual. Terus saat ini ada berapa ekor, Mas, populasi ini kandang ini, Mas? 17. Ada 17 ekor. Loh, iki Mas ora tak anu, Mas, materi sitok iki jantan iki bolo ya. Nah, iki. Jantan saat ini buat produksi. Iki dingge pacek kandang iki, gradingan kandang bener. Ini. Kalau boleh tahu ki dulu dari mana, Mas? Kok sampai lali aku? Anakan sendiri, tapi ini dari Mas Apik. Oh, ini dari Mas Apik. Ya, ini putu Sero Jagat. Putu Sero Putunya, Jagat, terus jantannya cucu Labas. Berarti anak-anak yang kita jual tadi anak iki, Mas Soleh, Mas, ya? Yes. Ini anak iki boleh iki ya. Heeh. Terus iki dagangan udah, Mas, iki? Apa? Dagangan udah iki. Udah laku ini. Hah? Loh, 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 loh. Tengah ribuan. Udah laku 6,5 juta. Ya. Eh, alah lur, iki ternyata sudah terjual lho bolo iki bolo. Kok belum diambil, Mas? Hah? Kok belum diambil? Belum. Sebelah, Mas, ukuran. Oh, terjual kemana, Mas, ini, Mas? Dekat saja. Eh, alah iki ternyata sudah terjual bolo. Mohon maaf sekali, mungkin kemarin banyak request mencari jumban untuk spek korban. Ada materi tapi sudah terjual. Sayang sekali sudah terjual bolo ya. Nah, seperti itu. Sampun nggih, Mas Rizky nggih. Nggih, siap. Durasi agak lebih panjang iki hari ini bolo nggih. Siap. Dan terima kasih sudah mendukung channel Marvis Official. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.